Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Begomania Kilobet sedang beraksi cari belut lagi bolo. Persiapan mencari umpan. Persiapan hari bet pinggir kini beton. Wah, iku bet cilik-cilik senenganku. Ora masalah wis, lebokno ae wis. Kilo bet empu bet pinggir kini. Iya. Kongkoe kok hasil memuaskan kisik proses cari umpan nih bolo. Dilanjut meneh bos. Aja lali dibantu subscribe, like, dan komen. Begomania mantap. Walah bolo kait markir. Kait ndodok wis gondol. Mbuh lek wong situ iki mbuh. Kene sing nyepakno umpan kono sik gondol, Bos. Copot. Tuh sik copot, Bos. Apa tenang iki. Ndek baleni spotting ini, Bos. Asat padahal yo. Penak. Iya bet, sampai kalah bet, masuk kalah. Oh. Nggih percil hari kok. Oh nggih percil copot-copot lah nduk kila ini. Si bos tak sebelah gini bos. Strike iki, langsung disantap rek. Sak piro iki bos. Muga pelaris iku sing gedhe. Perlawanane rek. Nglawan lho bos. Ini rek. Ya opo ngene iki nglawane ngene iki. Lho. Kereng, kulute kereng bos. Waduh. Sak piro arek iki? Kayak ngene rek. Loh, lumayan bos. Lumayan bos. Strike. Loh, ben mantap. Loh. Kayak ndodok wis oleh ya opo lek wong iki ngene. Mambu ae nang bolongane elut-elus. Ya bos, tak lanjut aku dhewe kepingin bos. Oke wis, lanjut gue sih. Alhamdulillah bintang tamu nih Ayan. Ini kita mau narik. Ayo lu tarik alon-alon bos. Waduh. Lu lah kok mal. Metu, entek yan nggih pancingmu. Yan iku. Cok. Lha iki berarti iku kecantol. Sesek iku pancingan. Goblok iki kecantol gede. Gede lho, kilenono. Lah iku. Langsung yan kencengi. Langsung tahan lho iku kecantole. Tahan. Lho metu ndasi yo. Lo tanganku. Ayo lho tangan dua rek. Apa perlawanan apa? Perlawanan. Woi. Ayo. Gede lho ketok kuning geng gede geng. Ini. Ayo. Ini. Awas itu ayo. Aman, lor aman. Ayo lo. Ayo tarik. Ayo weh. Ini kepala cekel. Mantap. Ya apa Begomania. Mantap. Bintang tamu nih soleh bet. Duh. Aja dibanting bos. Iku adae bet. Duh. Lah kon mah jare nggak kepis. Duh, ya apa sih? Ki apa jali? Ya wis kok dilanjut maneh bos yo. Iki ana sing strike meneh bolo. Saiki Cak Robet besut. Lu. Tanggung lek iku Cak Robet. Begomania. Mantap. Waduh rek posisine rek iku lho.
Yan, lang 100% yan, tak gudo-gudo akhirnya mau, be. Loh, pancing kumang dek Dian. Pancing kumang. Tuh. Yan dek Dian. Yan. Pancing kumang dek Di. Wis yo yan. Alhamdulillah. Ya, strike meneh. Hei, strike meneh iki lho. Aduh, duh. Waduh, Bego ah. waduh bego iki. Bego nih. Eman. Gede. Bego. Nah, ngono. Aduh. Coplok. Gede ah lho. Gede. Coba lik. Kok sik yo. Sik rek. Kaya teh. Diculno rek. Tem ono leng apik dik ngono tem. Oh iya wis tarik wis. Hah? Iya. Lu dijolno kali. Ket-kete yuyu paling. Yuyu paling bos. Oke saudara, wow, wih, wih. Om Robert Begomania strike juga. Oke. Kaleng. Wow, Om Robert. Oke, terima kasih Om Robert, strike-nya Om Robert. Begomania mantap. Kaleng. Maknyus. Ya. Kita akan Waduh, ini penyetrek ini. Terus semangat bego. Saya akan mendekati ke lokasinya Om Sugeng di sana. Buat Begomania Om Sugeng, semangat selalu. Semangat, ini kayaknya menggondol ini. Ternyata dideketin malah coplok. Waduh, guys. Ayo lagi masukkan lagi Om Sugeng. Oke. Waduh, mantap ini. Di sebelah sana rame ternyata saudara. Di sana masih ramai, masih cari tempat strike. Punya Om Sugeng ini coplok saudara. Ini coplok ini sudah menggondol coplok ini. Ya itulah namanya Begomania, ada coploknya juga. Wow, sana keruntelan lur. Oke, semangat selalu Begomania. Strike bos. Oh yo wek kumang. Kanan kuku kok. Iku sih wek mukulan niku. Wah gede wek. Gede bos. Aduh. Nganti gak kuat rek bego ah.
Oh, metu bos. Oh, kuning. Ngobek manyok, bek manyok, bek manyok. Beko manyok. Mantap. Dengoy le. Ngelideng ae le. Strike bos. Tetot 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 tetot. Bos, strike bos. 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 Wadah kaleng lho Yan. Yan kaleng iki lho nyilih iki lho. Kaleng iku lho, Yan. Kaleng. Gak apa-apa engko dibalekno. Geng. Tetot, tetot. Yan kaleng iku lho. Alhamdulillah strike. Ya ayo. Ono sing strike, kait mudune strike. Oke. Wih, rek. Wiku rek. Aduh. Mosok wiku. Aduh, lha iku ketok ndase iku. Giagra terek yo. Aduh iku. Nyedot tim. Langsung tahan tim. Umpani diparek akeh umpani. Apa? Gondol iku tim. Tok no tim cek ni cidak tim. Gondol lah. Melintir ya. Cilik wong ya. Meneh bos, catim ini. Ini sikil kurek ngapa? Kelen. Ini. Bet. Tidak menyangki bet. Aduh. Yo iki sing mari strike. Hei. Sing mari strike ya kok. Wow, mari digondol dosa yo. Pertama pedes. Wak Jun nanti. Ayo sing gelem bakso ndek Nongko Sewu. Kan golek katek tutup layar. Entek aku nih bet. Entek aku. Jangan teh aku. Alhamdulillah. Sampai Udara. Ya kok. Mantap ah. Mantap. Wis dilanjut maneh kula muli mangan bakso. Tak Nongko Sewu.